Dana no. Asmara ki tresna Dana ki weweh. Kaya dene Mbak Umi dalah Mas Arif ingkang katemben andon. Lelangen dalah weweh ing kasmaran. Cocok gacok. Nanu Anjasmara Arif Mami
kaping 3. Kutha cilik sing kawentar etipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate kempar tamrontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune Sanoto Mojopahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layoni Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Saripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Nuswantara. Ayo sapa sing jumeneng? Karno sing kondang Mbak Anjar yuk, Mbak Triwi yuk. Aneng Tlatah Blitar lahir cilik ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni urupake semangate yen to banyu kuwake patriote Nyun sewu kula minangka wakilipun Bapak Kepala Desa Lebeng matur suwun. Blitar kutha cilik sing kawentar etipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate kempar tamrontak sing dipimpin Supriyadi Blitar Mojopahit aneng candi penataran Blitar nyimpen layoni Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Saripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijeni Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka aneng Tlatah Blitar lahir cilik ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni urupake semangate yen to banyu kuwake patriote
Jok Slapak entok banyu nuwuhake patriote. Ampun, monggo. Matur suwun sanget Mas Adi. Pedi matur suwun. Ayo nduk gentenan arung awakmu, maku nek ora nek bature iki. Lek jenengan. Ayo apa sing cocok. Sing padha-padha iso ngono ta. Alah lek jenengan saged kula mesti babar. Alah ora ngono, mesti nek awakmu golek sing ora iso iki aku. Heeh monggo. Nano naning. Nano naning. Loro lan raning aloro. Jenengane jan ayo. Mingkar mingkurengu karo mak nyes rasane atiku. Tenan ngalahne Sangga Buana. Nano nano Hakarono karenan marti siwi artinya Ora roh. Kalau kita jenengan lek deng jebule padha baik. Sinawung ros mineng kidung. Artinya ora weruh. I don't know. Sinu karata Rais mreh rakarta kartane ngelmu luhur ongke amurang wati elele kang tumrap ning tanah
Jawa. Dah diwenteh-wentehke pokoke. Sakploke dadi bojone darang iki kurang mangsang. Sang saya mening suarane. Saya. Jateh nyatu ndak umum. Nyatu ndak umum. Wong pagul. Agama ageme aji neng nong nong nong. Matur nuwun diajeng Rois, kasuwun Mbah Katinem ngambara ing awang langut bebasan tanpa tepi nara base mega mendo miteri mulan nglebara gawe tungkul mubar gagasan Satmati Kowo ngimpi Yunduk seleramu tak tutup kake lungeng gadong malengkung kadil bengangin semoga keluarga saking menjadipun Ki Bagus Arif Pahona menjadipun Bapak Paniki kula turi tindak dhateng ngajeng derek foto kalian pasugatan ingkang sampun katuran monggo kula turi ngrahapi kemawon rindu mangwurah-wurahan tengarane ngajure gong maguru gongso katetekat dia butulo panjariting turangga esti yuk tutupno nduk cahe nduk karo ngenti foto karo daharan Sripat sripit lembengane mrakasingpe gandes luwes yo cahayu nyedek kok kene nduk sing
takon karo sliramu, aku suwe ra cedhok karo jenengane. Yo. Lek sawang sampean ora meri karo manten sing kaya ngono kuwi. Alah kula mboten. Meri. Ya tak dongakne. Ya nduk tutupno nduk. Nggih. Ya. Ya karek ngenten ndelok Ngenteni, dongane apa? ya, Dongane dideleng. lho ngono Pak Gianto. Iya. Wong karek dongane apa? Ya tak dongakne gendang gathuk. Muga-muga jembar kubure. Aja. Lha piye? Sik gendang jenenge gendang gathuk. Nduk ning kene prawan pirang-pirang, Joko ya pirang-pirang. Mboten. Ya. Lek sampean di Joko ning kene prawan akeh. Lek sampean ning kene kudu golek Joko. Nggih, kula mriki nggih. Nduk iki keluarga pencak silan nduk ning kene nduk. Oh, ngaten. Pagar Nusa. Pagar Nusa. Ya, kabeh rukun-rukun. Ya kagunge mangagyo bagya, punya hajat ya nduk. Muga melestari tetep bersatu ya nduk. Ya tutupno nduk. Nggih menika sampun nggih rawuh nggih guru kula Pak Ambian. Ya, layak nduk, memang tak deleng kok mesam-mesem. Lah sik roh kagunge. Ya kudu ngono jenenge murid ki lek preso. Guru ki ngono nduk. Eling-eling lek sampean iki sik iso ngono dipinterke aja minglek ning dalan ra takok. Ya ngono iso manjangne uswa. Aja kaya iki. Iya, lek Mas Saline ngertine. Guru bakal ae kok ya. Hop, sombong. iya. Pak Hamzah, nun sewu jenengan demen le maringi nilai kendang keliru adek lulus cah iki. Sapa? Pak Hamzah. Ya. Hah? Ya wis tak bisa. Wis aja duduran ning kono. Maringi nilai kula kok ya sampai lulus. Ya pinter. Ora tau Ya wis sekolah. kowe leren aku tukaran aku lek ning kene ora karo-karo. Ya. Nduk. Biyen sambine nggih. Ya. Ayo tetepno teko nggoto nduk, gek tak wiwitanine nduk. Ya. Nduk, cahayu pinarak osing penak iki tak sigek nggo ditutukake para penderek pinanganten wis cukup. Iki bisa malih ngambari foto monggo Bapak lan Ibu saya cara kembang. Wedine sumambung masih sunggal lagon keluarga pinanganten putri Bude Par. Dengan Wogimun Pak Katmidi sekalian, Pak Pasito sekalian, monggo. Pak Habib sekalian, Mas Agus dan Dek Nur, keluarga besar
Bude Parwogimun, Pak Karmedi, Pak Wasito, Pak sekalian, Pak Habib, Mas Agus, Lantik Nur, keluarga besar Bu Sukatmi, Pak Kepala Desa Hadi Warno. Semoga keluarga Pinanganten Putri mumpung masih wonten medal. Pak Sugianto. Masih suasana foto bersama buat keluarga Pinanganten Putri. Ingkang sampun kasebat wonten ngajeng kasuwun daya-daya. Setunggal lelagon menika paripurna mangke dipun lajengaken acara teng Tinampen. Bila sukses malih Habib dengan Pak Agus dan Nur keluarga besar Bu Sukatmi. Pak Tejo.
Nuwun sewu kula minangka wakilipun Bapak Topeng saking Panggul Kober matur nuwun. Monggo ingkang kersa beksa.
ngrungokake aduan sih. Abias. Lumadah lu sehat sami. Kunci cuma terus
yang rawuh beliau wonten wilangan pun. Enje sami-sami Dino Ayu Rois ingkang ngaturaken setunggaling lagu saben bengi nyawa timbang turu Sore-sore. timbang turu Sore-sore. piye lho Pak? nek senggaan niku rak warna-warna timbang turu sore-sore enek neh timbang turu Sore-sore. timbang Ayo terus ke. Andro ya pamundhut saking warga kepareng ngaturaken jenggelinge caping gunung suaramu ya kaya tak mut-muto suarane yen mamajang hamong nganggo janur kuning Mbok mencolot to Pak? aku ki yo ngene iki to Mbok mencolot Pak. pisan dhewe nduk ora oleh joget Monggo pun. pisan dhewe Oh, ngaten. ora Kita becik wani obah lho. Alah pantesan kok do kutu. Lah iya. Dino iki mau. ngati-ngati ya ta Halus lho aku. halus pisan. rutine
kabeh. Ya kok ora ngono lho, ya piye to es wong kabeh Hah? iki kok ya. Wis Ora. diaturke ning ngarep kok ya. Lah iya. Besan dhewe. Mula sing hati-hati. Nggih. Rois. Aku seneng kon panas iki is. Ah, pripun? Panas udan janjine mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet ora Gedine. gerah kok nduk mepet. Parian ora? Nek wong Parian. tuwek ngene iki apa neh mepet. Parian. Parian. Iya. Nano. Ya, Nggih, Pak. Iya. nano. Piye? Kalau jengking Ya sakarepmu. sak karepku. Ya. Umbah, Umbah. sabune wangi, Sabune wangi. bareng digugah Iya. anak edang. Iya. Wis kadung munggah. Ya digugah tangi mangga. Alah. Ayo es. Ayo es, heeh. Diaturne kagem Bapak Aris, mau sing ngersakne jenglenge ku mau Oh, ayo. nggih. Bapak Aris, Mbok menawi kersa parian, Pak. Bapak Aris, monggo Iya, parian. Bapak Aris. Parian, Pak. Nano. Wakil jarendo. Jawa Barat. Jawa Timur. Rakyate melarat. Pejabate makmur. Sing balani rung cethok mang ayo. Jawa Barat. Ya. Jawa Timur. Rakyate melarat. Pejabate makmur. Naudzubillah. Alah aku wani demo. Lho ya ora ngono lho ada ancen lho sakniki pripun lho. Hah? Gajine wis beda. Oh, gajine wis beda. Awake dhewe danger cik. Iya, Pak. Kopios. Kopios. 40. 20.000. Kurung aku is iki mang tenan. Adol kambil subuh-subuh. Alah, Pak. Lah kambil siji ki payu 200 rupiah sumpah nduk tenan. Alah jan mesakne. Tak kirangi kambil boyo sak ming lho payu nyatus 200 nduk Arjosari ya. Lho, ngene, Pak. Sing gedhe paling gedhe dhewe ya. Nggih, pripun? Kalau sing ngusungi saka subuh pirang-pirang penyangan Apa, payu? 1000. Paling gedhe 1000. Lah ya mbok didol sak kebonane Oh, iya, payu 10 juta. banjir ya. Salah lek Salah, pengen pakai. lah, iya, Pengen ben- payu oke ya dol sak bonak. Bonane. Jajale engko payu pirang puluh juta. Ora kambil nemu, kambil Kambil tenanan nemu. nduk. Usul dengan kabelane nemu. Kambil berarti ora duwe. Tan saya wit kambil kebonan ra duwe. Ngatang-ngatang. Ngatang-ngatang. Setino ping 5. Setino ping 5. Wayahe sembahyang padha lakonono. Apik. Iki jenenge ajak-ajak yang baik. Saiki Rois. Ya Rois mau durung iku mau bapake dari sana. Yo. Loh. Ora. Manuk gagak Manuk gagak. gagak. nganggo kacamata. Wah! Keren ta? Manuk gagak metu ngendi? Nganggo kacamata. Kowe iki nyemoni Apa sing yo ibot. enek? Oh, rumah samu sing ibot manuk gagak ngono. Lah ya meh mirip. Aku kuwi dung manuk gagak. Loh, aku- manuk truwok. Sampe Nek Jepang. dhisik saiki karek manuk empret. Lah ya ndana rupane manuk gagak nggih kacamata. Jenengan mirsani Pak Tuyul lah niku. Ayo, parikane terus ke. Manuk
Apa mang Manuk gagak nganggo kacamata ya. Atimu kudu tegak Pak Du. Atimu kudu tegak Pak Du. Yen weruh wanita. Oh ya apik. Eling. Oh, Ngono lho. aku wis eling lan waspada nduk aku saiki. Heeh. Eling ngati-ati aja sampai konangan. Fala tadzunanna anna laisa yabtasimu. Heeh. Artinya Fala tadzunanna anna laisa yabtasimu ini bukan syair, bukan hadis, bukan Quran, tapi ini syair seorang penyanyi daerah Arab sana nduk. Yang artinya nalika awakmu ngerti singa kang merongos untune, aja tok kira singa kuwi guyu. Lah piye? Nek toto dai diemplok tenan niku syair itu. Fala tadzunanna anna laisa yabtasimu. Mula sing ati-ati nduk, nek wong guyang guyu ana cari kerayan gombal ya ta. Oh, nggih betul, Ibarat Pak. singa sing guyu kok aja ketok untune kok aja dikira guyu rak ngono iki anune. panas Asudan udan panas udan Udan panas. aling Aling. caping ayo reok Walah. ayo Pak Wito caping gunung ayo ayo es jadil sing api aku derek reoke Pak Mul ayo Lali. Alah Bapak. Wis to yo. Wis to yo. Terus ke? karepmu tak kon jungkel jempale nang kono. Nadian. Madian. Nadyan wadon sarta Rasul lanang Ikol sudah jengkol atol ora bisa kumpul ngomane banyu Jong tulung agung mangke nggih ingkang ngasta sampuripun Bapak Aris Bapak Nggih. Mul katuran Monggo. monggo mbok bilih kersa niku sampure nggih wonten ya Sampure siap Pak Du ngeladosi dengan berbagai macam lagu gitu. Nggih. Ingkang Yuk. sepuh, ingkang nem. nggih buka celuk Nggih. nano Mas Farid monggo. Suwira ketemu karo sedulur kelanang. Dak jaman berjuang jur kalingan anak. Turun jumlah. monggo Bapak Mul Kalau ning saiki apa lali eyo jarene wis carane bos menang turutan sing dikadang turun jumlah kampung ninggal janji ning saiki apa lali yo sinate nante ning gunung tak jadangi monggo Bapak Mul ewa oh Gunung
Bapak Mul. Camar berjuang Jerkanya Bapak Aris. Bapak Juni. Eyo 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 Monggo bisa. Monggo Ayo Pak Juni. Wasman Keturutan sangat dikatakan Turut kumbara kampung Halo, halo Ingkang sampun pikatuk sampur monggo. Rois ya. Ya turi sampure. Mboten kersa. Jok selendang sutra kuning es. Ya, saking penjaripun Bapak Mul. Selendang sutra kuning. Monggo Bapak Aris.
sutra kuning bonus rampat. Nggih, sampun ngatur matur suwun. Swara sulek kapenak kulit Andali kulon apa satya ning kelakon satya ning kelakon Panembahan seno ati orang areng kudu eling sing peparing Orang aring kudu eling sing peparing. kudu nggih panjenengan kados pundi kemawon kita kedah eling dumateng ngarsanipun Gusti ingkang peparing. Nah, Nggih leres Bapak Yati nggih. nggih. Dadi kabeh mau awake dhewe seniman. Lek Nggih. wayahe nglaksanake salat 5 waktu ya